Bayu, lha kok iki dikai ngenekan barang. Ki meng tak anggit lah yo asli tiba lho kok bujuk-bujukan ngene to. Oke teman-teman, lagi saya sedang memperbaiki barongan teman-teman. Delon barongane telon jan nyuwen ini koyo ngene. Perbaikan motor teman-teman, jadi motone sik PC iki. Urung iso nguasi cewek teman-teman iki motone lho. Itu. Terus bagian kene lah iki imbo dikai sekrup koyo ngene. Jadi ini sekrupan semua ya teman-teman. Lah iki lho delon. Jan enek sekrupe banyak banget koyo arep masang gapalum iki. Koyo arep masang gapalum teman-teman iki. Lagi enek sekrupe. Yo kemungkinan ki anu ya teman-teman iki lho. Ditemplekno nggone jamang ngene ampriye kenceng ya teman-teman. Lah iki. Ampriye kenceng. Terus untuk simbare, lah iki simbar iki dedel duel iki. Iki simbar turan teman-teman. Loh. Jadi kemarin kan habis tinggal satu iki. Ya wis lah bocah gelem. Ya wis akhirnya tak encepno ning kene teman-teman. Bisa lae pas wakeh to. Ada 21 simbar gak gelem nganu. Saiki goleki terus ki yo gila iki. Loh. Ki ada sekrupe. Lho delon to jan disuwek krupe kabeh teman-teman. Mbuh ki nek masang rambut ki ning ndi ki. Nek masang mbuh ning ndi ki teman-teman. Terus kita cek belakangnya sik teman-teman. Lah iki malah enek besine koyo ngene iki lho teman-teman. Lah iki besi opo iki? Wah, terus ki enek tulisane barang ki. Lah iki Kamis Wage. Wo iki berarti gawe niki Kemis Wage ya teman-teman iki. Wah. Niki lho. Kemis Wage ngene teman-teman. Terus ki yo enek opo iki? Gabuse sandal popo iki? Gabuse sandal popo iki teman-teman lagi. Late jan unik-unik sekali ya wong-wong nek gawe iki. Aku yo lagi ngerti iki lho teman-teman lagi. Dincepi besi barang kaya ngene iki. Iki besi terus ditempeli opo iki nek ngarani iki. Iki lho sandal po gabus busati paling ya teman-teman iki. Paling busati paling teman-teman kuwi. Neng kene iki ya enek tulisane Raden Jaya Wino lagi. Terus ki budaya Jawi. Jadi blengkere ini pakai 2 ya teman-teman. Ini bahan apa ya jamange iki? Oh anu teman-teman. Dream teman-teman. Tak kira kulit tibae dream to ki meng. Makane kuwenting ngene tibae dream teman-teman iki. Terus kepalane lah iki Bayu. Jan nyuweni tenan iki. Kepalane jan nyuweni tenan teman-teman. Lagi warnane telon kuning terus patrane. Iki bentuk apa ya patrane iki? Ora ketok kayak patran ngene ya teman-teman. Lah iki lho. Iki mungkin tahun 1990-an ya teman-teman iki patrane iki. Ora kena diwaca ya. Loh, iki ora ditata ya teman-teman iki. Duh, ora ditata. Oh, iki tipuan daya teman-teman iki. Wah, saya ketipu teman-teman. Tak kira emang lah yo ditata itu. Tibake iki tipuan daya teman-teman iki. Gambaran dewi teman-teman iki tibake. Ya bagian kene iki jan nyuweni tenan iki. Nek sungute iki memang lawasan ya teman-teman. Lah iki zaman kala bendo cara wesine cuwilik iki. Iki kan cuwilik teman-teman. Loh, itu. Jadi ki zaman kala bendo teman-teman iki. Terus untuk iki nih, lah iki apa nek ngaran iki? Gigine teman-teman. Lho iki yang blowenggang teman-teman lah iki. Lah iki nek dige ngombe es kolang kaling gak yo ora iso mamah iki teman-teman. Ra iso mamah iki nek ge ngombe es kolang kaling iki. Lah iki untuk bawane seperti ini. Oh iki yo anu tipuan mata ya teman-teman. Iki lho teman-teman. Apa nek ngarani? Apa iki nek ngarani? Plungkeran ini lho teman-teman. Lah iki ternyata ki ora ditata teman-teman. Lah iki lho. Oh iki tipuan mata teman-teman. Wah mripatku kok ya ora ketok to ki meng. Tak kira ya tataan ya teman-teman. Ngarepe iki malah suwek rupan tok teman-teman. Lah iki. Wah akeh sekrupe kaya ngene. Lah iki nek bocahe ngawur sing joki ngawur bar ngono
dikowoprokno wong gak ya malah pitanes ya teman-teman iki. Wayu disowekro kayak gini. Ya engko dilepas lah teman-teman, kok nek iso ya dilepas ya teman-teman, diganti engko. Lah iki koyo ngene medeni teman-teman iki. Kadek bocah saiki nek gawe ngawur-ngawur. Bayu lagi men tak kira lak ya ditatah tenanan teman-teman. Tiba lah kok gitokan iki lho. Lah iki. Jadi ini cuma cacetan ya teman-teman. Tak kira iki lak ya tenanan iki ditatah tenan. Tiba iki bujukan teman-teman iki lho. Dan bujuk-bujukan iki. Ngene aku yo ketipu teman-teman. Marah juga tak terowawang tenanan utawa tak wasi tenanan teman-teman. Makane nek gak tak opo pentilingi ngene gak roh aku nek iki tiba iki permainan chat. Terus yang bagian kene barang ki yo anu teman-teman. Lah iki sik to. Lah iki lho. Lah iki. Jadi ini yo dicetok teman-teman, ora ditata. Nah iki ora masalah itu teman-teman, soalnya ora ketok iki bagian jero. Tapi nek ngarepe kewetok jelas ya teman-teman. Nek kondisi jamange iki ya wis ngene iki lah teman-teman. Kan iki zaman dulu ya teman-teman iki. Tapi yo mbok zaman dulu, mbok zaman baru yo ora ngerti ya teman-teman. Wah aku yo ora ngerti garape. Iki garapane sapa aku yo ora ngerti teman-teman. Loh, iki malah diwireng tok iki kene iki. Lah iki. Jadi koyo kecoret ireng lho teman-teman. Lho iki lho. Lho koyo kecoret ireng. Tapi yo wis ngene iki lah teman-teman. Nek teko adoh ki yo ketok sangar. Lho, delok jajal kita kok adoh ya teman-teman. Lah iki jarak 4 meter iki. Iya 4 meter. Yo 100 cm lah iki. 100 cm koyo ngono kuwi, tapi nek dideki lah iki beda banget. Ya pas dike main ngono kae yo gak kelihatan teman-teman, kan ora dipentilingi. Lah iki masih malah anu iki glender iki masih iki. Lah iki lho teman-teman. Iki masih glender. Tapi ora apa-apa lah, ora ketok iki nek dike main yo ora ketok ya teman-teman. Jadi wis bagus iki, wis ganteng nek dike main iki teman-teman. Ya memang nek dicedheki memang beda teman-teman. Lah iki lho. Koyok cacatane kan ya wis beda lah teman-teman nek dideki. Lho hek to. Terus ki opo nek ngarani iki? Lho iki lho teman-teman, apa ya nek ngarani iki? Buta teman-teman. Butane iki piye ngono lho teman-teman. Bagian manuk barang ki. Lah iki manuk popo iki. Ya sembarang ono dhewe ya teman-teman. Lah iki bentuke kayak gini teman-teman. Ya iki untuk pengecatane sing keliru teman-teman nek tatane koyoke ya wis bagus iki, wis ganteng. Cuman untuk cata ini yang keliru ya teman-teman. Burine iki yo enek sekrupane teman-teman. Lah iki lho delok. Jadi banyak banget sekrupan lho. Terus karo iki apa nek ngarani? Spon sandal ya teman-teman. Lah iki spon sandal. Kok spon sandal. Busati kok spon sandal. Lah iki Busati teman-teman iki. Lah iki jadi munyer seperti ini. Ya memang zaman dulu wong-wong unik-unik teman-teman. Nek saiki kan ruwijik-rijikan ya teman-teman. Nek zaman dulu golek kekuatan ampriye iki jamang barang ki ngene iki ampriye kuat teman-teman. Nek saiki kan rijik-rijikan, nek dulu mergo nek dadi apa barongan iso gulung-gulung barang. Nek saiki kan ngadeg tok teman-teman. Nek biyen iki gulung-gulung kaya kepang ngono kae. Jadi dadine barongan iki kaya kepang ngono kae, gulung klesat-klesatan barang. Makane golek kekuatan teman. Jajal tak cek sik teman-teman, ki kodame apa kira-kira iki barongan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nek tak terowawang seperti ini. Lah iki abang ireng ki kodame kumbang teman-teman iki. Lah iki kodame kumbang, koyo kumbang derita teman-teman iki. Paling kumbang derita ya teman-teman iki. Kodame kumbang derita iki. Peh iki barongane jan nyuweni iki lho. Wis boncal kabeh kadek warnane hitam, merah, putih ngene. Lah iki berarti kodame iki kumbang derita teman-teman iki. Lah iki tenono ya teman-teman iki kodame kumbang derita. Lho jan suwangar tenan. Terus ning kene iki ilate. Lah iki lho. Ilate ora iso nurokno wong teman-teman. Iki lho delok dhewe ilate. Lho. Koyo sandal mangap iki.
Kayak sandal mangap gitu loh tuh. Nah iki zaman biyen anu iki sepatuku sekolah ngene mangap ngono kae. Iki lemburine kan mangap temen-temen kan iki lah iki. Duh iki kan pakai gabus kayak sandal swallow ya temen-temen iki. Kayak sandal swallow iki delok lho itu. Ini nanti mripate saya diganti sak tutupe terus barno ki simbare sudah tak ganti masih simbare koyo ngene modele ya to. Salah gadengi meneng ae. Terus nanti kita pasang gondel juga sak ilate ya teman-teman. Nanti ilate kita lepas juga teman-teman. Ya iki deloken bentuke. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juos.